yo pusaka nira nggih pas yo. Oh. Oh. Eh. Ya. Lak padangan sumilat semono busana rilong ngira. Yo. Ya. So. Ye. Ya. Lah. Ya. Ayo ya. Lah ngira. Ayo. Yo. Ya. Oh. Yo. Lah ayo ger. Dikasih hati-hati cah bagus. Wah. Ayo. Satrio cilik kesit banget man. Suwe orang kaya manggene ya man. Mari tak jamoni yen. Hello. Wah, ayo. Sapa iki? Hello yen. Ayo lo. Ya. Iki sesarangan Abi Mulyo Yogera Abi Pro Audio iku mak tapan nono Sopo iki Sutre? Aku durung tepang iki. Ayo. Ya semua padha lan uga isih tasih timur kira. Kesit-kesit lan uga prigel-prigel man. Weh, kesit lan uga prigel. Udo budaya. Hei. Ya. Jejer katon tarik-tarik barisaning Prawadya Bala Buddha Budaya Nut. Ho a so.
karo Mas Gogot. Yo. Hey. Oh. Ayo. Oh ya. Eh. Yo, hey. Yo. Hey. Hey. Yo. Hop. Yo, hey. Ya. Ho. Bos. Ho. Cho. Ayo. Cho. Cho. Hop lah. Ayo ngel. Jogetane sing pringgelan uga sing pratitih nengge kuda budaya. Kawin apa yo. Halo murid kok Mas. Weh. Oh. Sos. Sos. He. Goyang titik. Budaya. Asik. Sos. Sos. Goyang titik. Sos. Ya. Goyang titik. Sos. Goyang titik. Sos. Yo. Ya. Ayo. Op. Sesarengan kalian kuda budaya Abi Mulya sesarengan Abi Pro Audio. Monggo kedepan kabeh para dulur-dulur katuran pinarak katuran pirsani dalem dikawini.
goyang. Hop. Jos. Yuk. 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 Ah. Yuk. Yuk. Ayo, oh, yo pancing hati-hati lo. Asik, yuk, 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 oh, yuk, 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 hop, yuk, yuk, ayo, hey. Yuk, hop, Pak He, Jos, hop, Pak He, hop, dah, Bersari jalanan campur, kota budaya. Yo panggah mening lo Mas Ambon. Matur suwun kanca-kanca laki ngladan nyawangan keras Kediri. Salam priwa sami rawuh. Lo ayo. Minggir. Hop. So. He. Yuk. Salah kira Lolo podong sing hati-hati yo Pak. Satrio gagah bagus prakoso man weh. Iya. Punten. Ajane lho, Tun. Heeh, rene apa? He. Ho. He. Ho. He. Ho. He. Yo. He. Ho. He. Lo. Ho. He. Ho. He. Yo. Ho. He. Ho. He. Lo. He. Ho. He. Masuk terus. Dalam sayang. Rene apa? Dikirim ya, Dik. Dikirim.
Monggo Pak Kirun. Ayo ngir Sian banteng kowe sakti mangapara coba pas padakno maju siji-siji yo Mas. Turu Coba Mas padakno kene ngir kene mapanno perang tanding lawan sira Pak. Wah. Oh, ya. Dika mula sing ati-ati iki longger tampan ana iki elok wah wis lah weh endo ning kiwa kir weh he yo he op he ayo weh sebel iso ndok kir kowe kaya mangkono wae wah